mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tarupi iki mringkang Mas Sawiji. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur. Luar biasa Yondo. Iya Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono ya nduk. Iya Mak. Berarti sitok engkas Mas. Ora. Kowe kok sitok engkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas tegesikas nyantosami Satya Budya Pangagasing Durangara. Subida malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Satya Budya Pangagasing Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, nggih. Tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Cara aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Oke keri ring jaman Kaya sing eling bapak iku budaya.
kenalan dulu. Kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu Nggih, enggar. wilujeng dalu. Yen to para Om. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. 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 Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten tlatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Ah. Niki nggih. mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati lho. apa? Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kuwi. Wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. heeh. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Heeh, sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja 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 ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Boy, ja ja ja.
Godo ati rintan siang dalu inur bang segoro datana bisa ngeleh Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, Dun, wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dewe-dewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Mampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Dek, jan iki. Dikeroyok wong loro. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. angka 10 Oh iya. 0 Ah, siji Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. nggih Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? nggih Oke, akhirnya cie. ya cie ya cie iki sing ning guri bat nyamuk kabeh Anu. Pajake ya pejene ndino PJ apa? pajak jadian Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kodek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu. Oke. Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak berkuah akhirnya nonton di pinggir jalan Atos lalapen. Asoy.
krasan keluyuran anggolek isih pikirku komeng seret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakoyan ora bakal atiku kagiwang liyan si odang ngandut ati kebranan ora manjur atiku lan saya dudru tasarane son mikat tulus Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gede dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar iki meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dieker-eker pitik ki kek. Ayo terakhir dinggo penutup ning rembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Lu ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Sa Lepo. Aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Kuku sing tupaku melun mangambar selaning krana sumber barum gandanya. Gandanya sasmita. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Di panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Ono leh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Wah. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, ada. ganteng Jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Itu? Enggak, Oh enggak. Kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku.
Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblak-goblak. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing alus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Alus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, boleh. ngono ya kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning kene. asine ning jero baten tapi kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Mana jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora, Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lora Ati 2. Oke, Lora Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Sasumun galapi Dangdutnya Mas.
Duduk sini Dek, kan duduk sini, duduk sini. Kenapa kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Iki apa? Lah kena aku loh. Wah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh, di sini, ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini, anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jari Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Diulangi Lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Aduh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul no dek, kuwe Wes, nak Mas. nan. Oh, jan lega tenan. Penak kok? Penak. Kandhani kok. Domongi kok. Wis. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak terata semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentok panapune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mil. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dik Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Yo kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane?
Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke eri ing jaman Boyo sing eling eling bakopo iki budaya Pancene bener kandhamu Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya. Iya Ya, sudah kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya Aa telek Telek-teleknya apa to ki? aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku Lah nyapo Nyapo lho. isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye Loh Kok sobat nyamuk wis. kok sobat nyamuk lho aku ki yo ngengeono bar Oh mau mbek aku iki karo iki lho duk kuwi Lha apa? ya umpamane kowe karo kono aku ya saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho Wong njaluk buta timbang Mas. ora ana Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh anu to sing nganggo klambi bling-bling ngono to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayak. renek. Lagi iki lho. eneng Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung malah jian. apik iki Isik keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene Lho nyapa? nganggo jas no Kok iso? lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe Oh. masuk ra Masuk. lah iya. masuk ra Iya. lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki Piye? Apa? lho maksudnya wis padha karepe ngono lho Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu Wilujeng dalu kowe. Dik Akbar Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken wajan matur gunging panuwun Heeh. sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi Bapak Dewan Bapak Edi Santoso anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4 nggih matur sembah kowe rene nduk kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho engko kene Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. alah ora tetep bagus bagus Kebak ing tata krama kok. weh iya Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo takut ora kok? Kamu mungkin. takut apa gila? nyuwun sewu lho nduk lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo lho? anakku Apa yen yo tak ngarep? anggit adi yo adiku Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki Mosok. acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho dikirimi mic Wireless. Mimike piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. aku ki Akhirnya sakmono dadi uga dalang. Ger Heeh. aku sakmono uga nyuwun sewu Meo Iya. kan kembar Lho. Meo kembar Oh, heeh. terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa pengen dadi arsitek Mas sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan aku ya duwe cita-cita Apa? aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk Apa kuwi? bocah ndase gundul Heeh. mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. mosok rong Pak Balenono sithik ngas. kono ya duwe lambe ning ndas Lho, piye kuwi? meletek ndase
Gung paham aku, gung paham. Kok tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. ora paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Orang. Alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki Hahaha, kek. lucu ya. Ah lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Lambene meletek di sirah. Ngumur ya. Heeh, lambene lambene. Guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas. Komplangan. Gamelan karo ki. Lulu iki enek ngorjene. Oh iya. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksude karo nggih sepote Ono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang, to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kae iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis ta? saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. biyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye mau nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Ayo jajal-jajal. Bisa, Apa diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap, jajal-jajal piye jajal. Ah, siap. Piye, Pokoknya aku pokoknya. ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakak. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Wah, seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk, di. Lho lho kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Heeh. Lho ki piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen Lah aku sik nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng kok. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel-jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, Pak. iya. Ya, Ndang. Ayo ya. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Walik, Duk, walik, paling Duk. walik. Ah. iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ayo ora.
Aku malah nggo cempolo. Aku Sik, ora tak. puas. Apik ya. Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Duk, Apik, tapi ya. aku penasaran kuwi jane brengose tenan Proto. Lah, yo. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang Wih. aku urung ngomong timbangane kowe dadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah kok ngosak. Nyampo, Nduk. Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Kuwi Wis brengose tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek Tak sik. lapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso Iya. kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas. Labine keringetan, labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panjang Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh, Waduh apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. ayo. Nah yo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku.